Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu asrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwata illa billahil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin fatihil lima ughliq wal khatim lima sabaq nasrul haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi alim. Amma ba'du. Bapak, para ibu yang kamu muliakan, alhamdulillah syukurillah sang kita muliakan syukur Allah subhanahu wa ta'ala. Dene ing dalu menika kita kesarengan musyalasah niat ngaos mugi-mugi lenggah kita saya kelebet ewani amal saleh amal bantu Allah subhanahu wa ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Shalawat salam muga aturaken dumateng Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang tansah kita antu-antu munggah syafaatipun langkung fiha min jaza minjam. Para bapak, para ibu ingkang kula mulyakaken, babu fadhil salat ala Nabi sallallahu alaihi wasallam niki bab nerangke kautamaane maca selawat dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala man shalla alayya fil yaumi mi'ata marrah qadallahu lahu mi'at hajatin sab'ina minha fil akhirah wa thalathina fid dunya. Dari kanjeng Nabi sapa wonge sing maca salat maring ingsun, maca salat maring ingsun setiap sedinane ping 100 ambalan, Allah bakal nekani kebutuhane 70. Di antara 70 mau 170. Kalau la hajatan mi'ah, Allah nekani hajate 100 kebutuhan. Sing 70 sok diparingake nang akhirat, sing 30 diparingi nang dunya. Sudah saing falipun selawat. Sinten tiyang ingkang tiap dinten sholawat alayya fil yaumi mi'ata marratin mau saking salat dengan Nabi 100 ambalan, Allah nekani kebutuhane 100 kebutuhan. Sing 70 sok dipanake nang akhirat, sing 30 dipanake nang dunya. Saking apa? Aku kecuali pun Nabi di sisi Allah subhanahu wa ta'ala. Haikatipun kanjeng Nabi niku cara lahir pancen seto. Cara lahir seto kan Nabi. Nek haikatipun kanjeng Nabi itu napa? Nek sugeng alam barzah niku. Tasih tansah ngawas-awasi dhateng manungsa yo. Monggo kanjeng Nabi hayati khaulakum wa mati khaulakum. Uripku iku yo apik kanggo kabeh, nek matiku yo apik kanggo kabeh. Kanjeng Nabi saya sugeng kita kenyonto tindak lambe kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sampun sedo. Kanjeng Nabi saged dhateng Allah taala. Dadi ana umate kok nglakoni apik, wong sedaya amal dipun laporaken. Kanjeng Nabi muji alhamdulillah alamin. Nek ana umate ngakoni Allah, kanjeng Nabi nyuwun ngapura wastaghfir dzambika wal mukminin wal mukminat. Allah taala dawaken Muhammad kowe disamping nyuwunake ngapura kanggo wong mukmin lan mukmin wedok. Dadi awak dhewe iki wis disuwun ngapura karo kanjeng Nabi. Nek wonten wali niku sak maca istighfar. Ono sing ngelipun auliya niku ora gelem maca istighfar, nate maca istighfar. Muga apa? Wis diulangi ngapura karo kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi yakin kanjeng Nabi mesti apa diparingi dening Gusti Allah. Kita monggo kita selawat iku minangka dawuh Gusti Allah taala, nek dawuh Allah taala ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Innallaha malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu taslima. Allah dawuh dhateng kita salat, Allah piyambak namanya salat. Allah dawuh poso, Allah mboten siam. Allah dawuh kita haji, Allah mboten haji. Allah dawuh maca selawat, Allah nyawa sadar kanjeng Nabi. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu alaihi wa sallimu
tasliman. Iki sedakan kita didhawuhi kana Muhammad dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora kok berarti kan Nabi bisa tunggu umat mboten. Wis turah berkobak kan Nabi turah-turah. Namun kita mau salat dengan Nabi mau kita pikantuk loberan syafaat kan Nabi. Diumpamake ember sing kebak banyu, tong kebak banyu, kebak ditambahi terus sapa saya kebak. Abu Tahani sapi oke yang ngene panjenengan napa ngisi cara ilmu alam ilmu apa alam itu Archimedes ember disoki sak ember iki semute sak ember nih. Nah, kita mensuatkan Nabi sak akeh berkah dari termasuk dan kita mbak sebagai apa angin pun kita salat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hal ini berkait datang kula ban saya oleh lebar syafaat kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula kita kanjeng Nabi jeh sugeng yang alam barzah. Mau kita mau naik ke salat pun napa? Betul bentuk khitab. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ini kan bentuk khitab. Mukhatab ini omong-omongan. Berarti kan kasih Nabi Yesus kemudian assalamualaikum mungkin naik kunjungan tahiyat at-tahiyatul mubarakatuh shalawatut thayyibatul assalamu alayka. Nah itu khitab untuk khitab mukhatab kan Nabi Yesus masih ngawat aja tentang kita mau kita untuk selawat rekes ini kok as-salatu wassalamu ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadika qatilati. Seakan-akan kanjeng Nabi ngadepan pancen kanjeng Nabi ngoten. Tetep ngawat ati teng kula saya. As-salatu wassalamu ya sayyidi ya Rasulullah khudh bi yadika qatilati ajibni. Gitu. Nek kita mau selawat iki diusahake kan apa adewe iki kaya hadir dengan Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula ora sing nyuda maca selawat terus kaya fle moko sego nikmati ketemu Kanjeng Nabi. Mula wonten Badul Auliya Mas Habaib niku nek selawat nganggo terbang. Muga nyebutaken anggenipun apa wusul karo Gusti Allah Subhanahu wa taala Kanjeng Nabi rawuh. Nah, dhewe yo siji malih. Dadi wonten sing para wali niku nek maca selawat wis dong sakal niku. Seakan-akan Kanjeng Nabi rawuh, pancen Kanjeng Nabi rawuh. Roh Kanjeng Nabi rawuh. Muga roh niku mboten mati nek roh kuwi. Kita roh mboten pecah. Semisal apa? Awak sing ora ana nyawane iku mati. Nek roh mboten pecah. Roh Kanjeng Nabi tetep mantosi. Selawat mau cerita nggih ana wong Yahudi wong Islam angger malam Jumat mau bunga-bunga mangsane bunga-bunga sok dhewe mau selawat nginceng diinceng jebul ana piantun sing bagus terus takok sapa to mabi kok aku roh nang tengah-tengah sampean kae ana wong sing bagus kok era aku roh wong sing bagus iku Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula Imam Ibnu Hajar Al-Haytami niku pertama kali berfatwa mbiyen selawat muslat kok obah-obah gerak-gerak karo kaya fle niku haram. Nek sibuta Imam Ibnu Hajar Al-Haytami niku melu selawatan niku saka nikmatipun kaya fle ngoten. Mboten kok mabuk mboten. Terus tengah saat itu ketemu Kanjeng Nabi. Roh besok Kanjeng Nabi yo melu apa? Obah-obah. Melapat niku Ibnu Hajar Hatim mboten ngaramake wong selawatan karo apa. Bergerak-gerak. Selawat. Mengko saka nikmate ngaosaken mana selawat aja guyon, aja sakal karo guyon. Ada dawase karo Kanjeng Nabi, weruh Kanjeng Nabi mboten sedo. Selawatan sing sakal kok cuma kudu sing apa? Sing anteng khusuk atine dihadirke kaya-kaya Kanjeng Nabi di hadapan kula panjenengan sedaya. Niki para wali saged mau
para aulia niku ana sing ketemu Kanjeng Nabi ya rotan melek-melekan niku kathah para aulia. Imam Syaikhul Asyuyuti niku ketemu Kanjeng Nabi ya rotan melek-melekan niku mboten ngira sing 50 ambalan. Ketemu Kanjeng Nabi ya matur-maturan. Lelekan wae. Wong Nabi mboten sedo. Kalau ini sedo niku roh mboten sedo, mboten sedo. Monggo kita sareng-sareng berdoa diperbanyak maca selawat Jumat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Supaya kita mengharapkan syafaatipun. Ini wong sing akeh syafaate ya engko sing oleh harapan pikantuk. Ini sing akeh selawate oleh harapan bijang pikantuk syafaatipun Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesi minjang teng dina kiamat sing serak karo Kanjeng Nabi yang diwasa sing akeh selawat Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Monggo pun salat terserah panjenengan napa arek. Salat dan tunjina, salat nariyah, napa salat rekes, as-salatu wassalamu ya sayyidi Rasulullah. Salat rekes sing panjenengan estune mau mandeng jos. Kula botake iki ambak salat napa niku rekes, as-salatu wassalamu ya sayyidi Rasulullah niku. Nek kula dados konsultan haji. Aku ora ngerti ana cara-cara laporan terus gawe tugas SPO dan sebagainya ora ngerti ora sinau niku. Kudu gawe. Kula sesuk ana paparan kudu maparaken di hadapan para ya pemapar. Para penggede-penggede itu tanggung jawab tentang apa paparan kalau wau kalau itu dia samar kok nek wah nek ngisinake lak yo nek ra iso gak yo ngisinake kok sewengi niku ra iso turu piye sesuk iku nek arek ngelapor apa arek menghadapi pertanyaan-pertanyaan karo penguji iki piye kok ben sakit awang gawe apa nek usane RPO apa nggih ora iso manjen ora bidange. Kon gawe buku sing nerangke tugas-tugase kepriye niku. Suwung wingi kula mboten saged tilem. Nang kamar mengarani masalah apa? Adikni mau wis teko asal bagi Sayyidi Rasulullah khutbah di qadaqat hilati adrimun. Habibun arek jalan lain ra iso. Masa mangsane kancan ditakoki warna-warna sing takoni niku. Sing sanjen kok takoki macam-macam. Saundang. Mana masalah kuwi apa? Mun takoki bapak dari mana? Dari Magelang. Oh, orang tua saya dari Melabak Magelang. Mun sudah buat Pak? Sudah ini. Sudah. Masya Allah. Jadi saya itu suatu adik niku adik. Waca tenanan apa hajat kita menapa? Dijawab Allah Subhanahu wa taala. As-salatu alaika ya sayyidi ya Rasulullah khud bi yadika daqat khilati adiki terutama yang dong sumpek gitu yang mas sumpek ini tapi apa adrik insyaallah hajatnya ditampa dening Allah Subhanahu wa taala mugi-mugi kita ngandhani maca selawat nah sithik-sithik mesti pinten aqalul sholawat atau adna kamal sithik sempurna iki pira bengi ping 300 awan ping 300 di adal kamal selawat niku ngoten. Sithik sempurna niku sedina songi niku bengi ping 300 awan ping 300. Ya sudah banget ya Pak niku. Jadi karo keistimewaan karo kehebatan karo fadilahipun luar biasa. Sing kita ngegakake mau salat. Ya sajan salat ora kudu ngepen maksudnya pernah tumpen itu karo mlaku ya saged karo jalan-jalan ya saged karo ngolek sambel ya saged gitu karo jangan saged karo marut ya saged ya iso pancen digunakan membahas salawat Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selawat itu termasuk ngibadah sing ora ana pantangane iki selawat. Asal cuma ning wisi bengak-bengok man mboten ya. Untuk wisi kok ya Nabi salam iku wis songo-songo. Ya selawat itu sakit banget. Wong putri datang bulan ya kena maca selawat.
kenging. Masalah kenging wong sing datang bulan. Dalam keadaan apa? Masalah kenging. Lan sholawat iku ampuhe keistimewaanipun ditampa dening Allah taala. Sajen dapat ikhlas. Ya syukur sing ikhlas gitu. Tetep ditampa dening Gusti Allah. Apa ngilate? Asal apa? Ikraman li Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti nampa kepemuliake karo Kanjeng Nabi. Kawan maca salat senajan dapat ikhlas. Nah nyuwun ya sing ikhlas ibadah. Nek umpama kepeksa ora pate ikhlas tetep ditampa dening Gusti Allah. Mergo Allah mulyake karo Kanjeng Nabi. Ya syukur sing ikhlas maca salat ora ikhlas arep apa gitu. Ning umpama maca ora pate ikhlas maca selawat tetep ditampa dening Allah taala. Allah mergo mulyake karo Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Monggo kita panjenengan kana maca selawat supaya kita bergantung syafaat dengan Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memekaten kemawon mugi-mugi kita panjenengan sah bergantung berkahipun Allah taala, berkahipun syafaat dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga kita panjenengan panjang umur, sehat walafiat, mulya dunya mulya akhirat, selamat dunya selamat akhirat, bejo dunya bejo akhirat, kesempatan punya ingkang sae-sae. Mugi-mugi kula bangsa sak butuh wayah kita diselamatkan saka penyakit-penyakit ingkang mboten remenaken. Muga-muga kita panjenengan sedaya butuh wayah kita dibutuh yang saleh dan salihah. Amin ya rabbal alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.